Berangkat kodi iki saiki. Iki mau bar ke Surabaya terus iki ning Jepara iki arep teko iki, Mas. Yo arep teko. Ya wis sing ati-ati. Jare Mbak Badar, lho Mas Badar senengane lanang kuwi. Iki piye lho kuwi, Mas? Sopo sing ngomong ngono iki? Mbak Manara lho. Lho Mas Badar senane lanang ya ampun. Kabeh iki digebuk rata ya Man Badar iki. Lah iya. Dianggap kabeh kok dhek. Wes, Mas. Oke, Meh teko. baik. Hati-hati, sehat selalu, sukses. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susuh ngangin ngendi nggone miwang gali ing kahangkung lole sumolole sumurati emprit gantil buntute naga hawala-hawala Bratasena kang wis bali mapan ana ing pertapan Sokalima ya Soka Panca kepiye Bratasena? Kepriye kabar kawusanane Kulup? Durna guruku. Aku ketemu kelawan Indra lan Bayu Dewaku kang mimbo dadi buta ngalas. Tinemune jebul kayugung susuing angin iku mung sanepan lan patuladan. Ingkang kabeh mau sejatine wis ndak tindakake. Mula tetep ana pangandikanmu Durna guruku. Mara enggal Wedarna kawruh sangkan paraning dumadi. Sarate isih siji Bratasena. Lan sarate iki luwih abot. Merga tatarane ilmu kasampurnan kuwi ora sadengah titah bisa hanglakoni. Nadyan syarate sak banjure luwih abot Bratasena tetep bakal mangkat ya syarat angka loro golek ana banyu suci pawitra sari utawa tirta mahaning suci mapane ana ngendi mapane ana sadroning samudra Minangkabau ya mapan ana ing samudra kidul merengga golek ana Bratasena kowe wani apa ora aku wani ana tetembungan yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani mung pangestune Durna guruku kang ndak sesuwun
redo mawur mangawawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula wara panjriting turangga hesne menyemang duaja kang kegitir ora kata ingkang duaja lelayu sepit hing punika paman reki ana patih Harya Sengkuning kang sampun medal saking pertapan Sukalima kados pundi paman kabul kawusananipun jengandika paman madhep ingkang gurune inggih Pandhita Durna. Nun inggih kula pun surtayu cumadong dawuh paman. Kartamarma kang sarta surtayu lan kabeh ora lali Kurawa kabeh wae. Dina iki rungokno gatekno kang sarta nglakonana. Ing ripalungguhan iki kakangmu Ratu Ngastina ya kuwi Sinuwun Prabu Duryudana lagi menggalih gurumu Sukalima ya kuwi Begawan Durna. Sing dipenggalih ora ana liya, kenang apa? Kenang apa padha-padha murid jebolan Sukalima? Kenang apa padha-padha murite Begawan Durna? Ing antarane Pandhawa lan Kurawa kok ora babak, ora timbang. Luwih pinunjul Pandhawa tinimbang si Kurawa. Kamangka jangkaning jagat besok Baratayuda Jaya Binangun bakale dumadi. Lah iki mengko yen ana guru sing botsih utawa pilih kasih ing antaraning murid siji lan sijine padha wae Begawan Durna senadyan kanthi cara ora langsung tegese gurumu Durna kepengin menangake para Pandhawa ana madyane perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun kamangka ing ripalungguhan iki ana ing ripalungguhan iki wis cetha ngegla kang tanpa warana punjer kekuwatane para Pandhawa kuwi dumunung ana si panenggak ya kuwi si Bratasena. Kakang Durna ndak ancam ndak incim lamun ora iso mateni murid sing paling ditresnani ya kuwi si Bratasena. Bantuan saka negara Ngastina kang ditumplak ana ing pertapan Sukalima bakale dindhek. Ora mung kuwi pertapan Sukalima bakale diambrukake. Merga apa? Merga Pandhita Sukalima Begawan Durna kuwi awan kang sarta bengine diopeni karo Sinuwun Ngastina kakangmu Prabu Duryudana. Irik wae yen diopeni iso males kabecikan mosok menungso sama samane menungso dilabuhi becik kok ora rumangsa. Lah lajeng salajengipun kados pundi paman? Iki mau Bratasena wis diklakon diloropke ana sajroning alas Trik Basara lengkeng Gunung Candramuka ning tinemune jebul Bratasena malah meger-meger urip malah sumunar sing dadi cahyane. Nah, iki mengko sabanjure iki mau tak sawang Bratasena diloropake meneh karo gurumu Pandhita Durna kon jegur ana ing Samudra Kidul ingkang mapan ana ing Samudra Minangkalbu. Mekaten paman. Ya pancen bener. Kamangka Samudra Minangkalbu ki samudra sing gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati. Sapa wae wani manjing sajroning samudra bakale ilang sing dadi nyawane. Ning iki mengko kanggo jagan-jagan. Kanggo jagan-jagan mula Kurawa dina iki tak klumpukke. Kurawa dina iki tak klumpukke jumujuga. Jumujuga ana tepining Samudra Minangkalbu, jujuga ana Samudra Kidul. Lajeng kersa paduka Kanjeng Paman kados pundi? Iki mengko kok elek-eleke siasat tok Bratasena kon jegur samudra kok isih urip. Njur bali marang pertapan Sukalima rasa kesuwen. Para Kurawane tepi ning Samudra Minangkalbu Bratasena tlorong tombak saka kadohan ben mudhar pisan. Lho nggih,
Trawaca dawuh pangandika paduka Kanjeng Paman badhe kula tindakaken kalian para kadang-kadang kula Sata Kurawa. Muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Muga-muga apa wae kang disedya dening para Kurawa bisa jinangka ya kuwi ngajab patine panenggak Pandhawa si Bratasena. Yen Bratasena wis mati, Pandhawa liyane gampang anggone numpes. Nuwun nggih ngestaken dawuh lon-lonan lumaku jumujug ana ing samudra Minangkabau. Nuwun nggih amit madal pasilan paman. Kumreh kang bala lumares Ya. Pas.
Awas. Hi. Ah. Hi. Hai. Oh. As. Ah. Hi. Ah. Hey. Hi. Mas. Hi. Ah. Awas. Hi. Hi. Hey. Hi. As. Hey, hey, hey. Yo. Ah. Hi. Ah. Hey. Hi. Mas. Ah. Hey. Hey. Maju, maju, maju.
umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajrawatata tanjarup dene Rama parna dwaja miweng bending ungkung aresang aragyana pate kang minangka cucuking Pramadya bala ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita yen ora sisip kang dadi pamawasing Raden Permadi iki ndak sawangkaya Kakang Anoman kang mlaku ngener mangulun nuning nggih Raden Permadi ingkang amrepeki dhateng kula pun Anoman tindak paduka Raden Permadi badhe tindak wonten pundi Kakang Anoman lungaku mentar saka Madukara aku diutus kelawan Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ya kuwi kinen ngupaya ngupadi ana ngendi papan dununge Kakang Mas Raden Bratasena kang sawetara wanci murca datanpa pepoyan manut kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata ing ripalungguhan iki Kakang Bratasena nedeng nindakake meguru marang Bapa Pandhita Durna ing Sokalima anggayuh wujude ilmu kasampurnaning dumadi nanging tak anti-anti wis ndungkap Tricandra utawa 3 wulan iki Kakang Bratasena durung timbul Kakang Anoman weladalah ya jagat ya dewa ya Bathara mugi kawunginana Raden Permadi Dek wingi dalu kula nyupena kula nampi wangsit saking Jawata mbok menawi adi kula Raden Bratasena nemahi lelakon ingkang boten prayogi tegesipun Anoman ngimpi Anoman nyupena mbok menawi Yayi Bratasena ke Taman Bebaya mangkono Kakang Senggana nuwun inggih lakar kados mekaten pramila sumangga langkung prayogi paduka Raden Permadi kula aturi jumujug wonten ing pertapan Sokalima nak yenaken baya wonten pundi papan dunungipun ingkang raka nuwun inggih Yayi Bratasena paduka merepeki kalian guru paduka nuwun inggih Pandhita Sokalima nuwun inggih Begawan Durna ngupadi baya wonten pundi papan dunungipun ingkang raka menawi mboten timbul menawi mboten enggal bali wonten kasatriyan guru menika nggih kedah tanggel jawab samukawisipun mangkono Kakang Anoman lakar kasinggihan ya yen pancen mangkono ndak kanthi Kakang Anoman sarimbit kelawan lakuning Permadi aja nganti malik kang dadi rasamu dina iki lon-lonan lumaku jumujug mapan ana ing pertapan Sokalima ngupadi baya ana ngendi papan dununge Kakang Bratasena Kakang Senggana sumangga kula dherekaken Raden Permadi Anoman malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal wanodya yukur aking gelong rusak kor lan kesma ong
edan. Tuh. Andheteng kayung kekono Ari sang Ramandaya Patyana yaksa gung cangkama namane wela katak sini jejagi jroning wareh ong Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari wit ladara durung suwe lakuku saka pertapan Sokalima iki kepapak wanara kusika sikta tegese kethek ulese putih ora pangling Anoman ya senggono pancen kapara nyata kowe Karta Marma ya sumedya lakumu arep menyang endi Anoman ing ripalungguhan iki Anoman bakal jumujuk mapan ana ing pertapan Sokalima duwe perlu apa kowe njujuk pertapan Sokalima ngopadi boyo ana ngendi papan dununge adiku sing ndak tresnani adiku kadang tunggal Bayu ya kuwi si Bratasena kang wis sawetara wanci muspra kang tanpa wangenan Anoman Sumurupa ana paran dina iki adimu si Bratasena lagi meguru mapan ana ing Pendhita Sokalima ya kuwi Guru Durna patrape wong meguru kuwi ora kena nduk ganggu kanthi alasan apa bae luwih becik sumingkira saka papan kene aja ndok terus ki anggonmu bakal jumujuk mapan ana ing pertapan Sokalima Karta Marma piye wis cetha ngiglo kang tanpa warana iki wis cetha iki wis gamblang yen to sejatine Pendhita Sokalima Guru Durna kelawan Kurawa gedhek antuk pidak jempol nebu sauyun iki cetha cocok jumbuh kelawan pangimpene Senggono iki mengko mesti bakali Begawan Durna bakali njlomprongke patine hadiku si Bratasena ngalap patine si Bratasena kowe ora usah melu-melu celeng boloten kebolatengen kena ndak pringgake kane becik ora minggat tekan pertapan Sokalima kene Anoman ora bakal sumisih kalamun durung kasembadan apa kang dadi sedyaning Anoman wani karo Karta Marma entek wedine kare wanine bagus gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapita kowe buntute ulo tapak angin kejero kemanuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jumengleng sudukanmu yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu tumpang so tebiadat melengsati kamu rondo bojomu karepan As hey oh hi waya waya oh pan itane tanan kowe Anoman yo awas hey lo house hey yo hey ha pot yo awas hey aja hey ya
Bat. Cepet. Ah. Hei. Hei. Ah. Hiya. Baya. Wah. Ah. Hi. Awas. Hey, yo! Wah! Hey! Hold your bus! Hey, wait! At lối as at lô hey ha hey ho ha hi ha hey ho hey bas ket cepet ya jamuan oman kowe het hai saya ho hey ah hey hey lo ayah wo ah hey het aduh mati aku het ho ah hey ho het mati kowe hey ha hey ayah hai het wo ah edan angel ceklanmu kuwi ana man het ta hey oh ta wai ya hey ya wah wah hey yo hey ah mati kowe lo luput wah ah wo hey oh woi ha oke ah wo hey wes ha wah ya hey ya ah bleh bah cekal bekuk ngebuke kebun binatang kowe ayo cobanen het ha lo wah het ajentoske wah hey ha hey woi wah Waya, oh ah, go, oh, wait, mundur, wait, waya, wah. Hey, ha,
aja moko cali. Wecat. Wah. Gua ora kowe. Wah. As. Etet. Ah. Het. Ya. Wah. Trolong tombak ing kene marganing patim. Waya. Ah! Wah! Ah. Oh. Ing kene marganing patimu cobanen. Prataruna hangutiya sanes karo mangka sagune dumati maksudi karo leren dhisik Margana bisane sambata lele sumo nanti
Iki lamun ndak sawang kaya muridku bocah bagus, bocah sigit, bocah Jentara si Permati, ya si Margana. Ana apa ngger bocah bagus? Kanjeng Bapa, Kakang kula Bratasena ing dinten sakmangke mapan dhateng pundi Bapa? Kakangmu Bratasena dina iki ambyur ana sajroning Samudra Kidul. Ingkang winastan Minangkabau goleki banyu suci Pawitrasari tirta mahaning suci kanggo srana wedharing kawruh sangkan paraning dumati. Aja kuwatir rasamu ya nang cah bagus cah sigit anakku sing bagus-bagus Dewi Margana. Samudra Kidul menika samudra ingkang gawat kliwat-liwat wingit kepati-pati menawi Kakang Bratasena cilik dumugining sakit, gedhe dumugining pralaya, paduka Kanjeng Bapa kedah saged tanggung jawab. Wah, tuh trawasan. Ya, yen pancen mangono, entenana Bratasena iki mengko mesti bakale enggal bali. Bapa piye? Menawi surup surya, menawi surup srengenge Kakang Bratasena dereng timbul menapa paduka Bapa Durnakersa tanggel jawab samukawisipun. Aja ngeden-ngedenipun Bapa kowe Margana. Ayo enggak disusul ana tepining Samudra Minangkabau yen pancen kaya mangkono kekarepanmu. Samudra Minangkabau. Yo, mbacotake laku Risang Radyan Bratasena ya Raden Bimasena. Wauda kaya mangkono wis prapting tepining Samudra Minangkabau. Dupi wis prapting gisik sigra pinapak gedhening alun ingkang gulung gumulung. Wauda kaya mangkono Dyan Bratasena nyawang jembaring samudra ingkang hanglangu tanpa pagut. Tumekaning ombak ingkang anempuh wentise Sang Bratasena kaya bisa tata jalma arsa amangsulna lakune Sang Bayu Siwi. Satemah tuwuh tandha pitakon saklebeting batos. Sida njegur segara apa ta yen ora? Lamun sida njegur bakal pisah lawan keluarga selawase urip krana amung pati pacangane. Lamun yen to wangsul tetela banger asmane sakwus nyokapitang kanthi jangkep wis madhep lan mantep Risang Bratasena angge nyarsa hangupadi banyu suci Pawitrasari tirta mahaning suci kinarya wedharing kawruh kasampurnan suku mancik ana watu gilang hambyur jero samudra Dyan Bratasena.
hangaka galak umelap nenggih risang naga Nabatnawa pitung bangka ngetal gedeni mencorong mripate mawa sungu mijil nyembur geni sak klopo-klopo teka tabone dupi priksa Raden Bratasena ingkang umambanging marih mangkrak srura srumanaut kumambang katonku mawang wisanya mampa kisih manao marang risang bayu Sang Nabatnawa hanggubel badane risang Bratasena tutuk hangakep wentis kang kering saya keket panggubele saya raket panyakote nganti sang Bratasena pepes kekes angles bayune nganggo prasasat wis tumeka lena nanging awit dayane piandel sesupe Dwi Indra mani ing marih peparinge Bathara Indra tuwuh ingkang dadi karosane grayah kang asta modot kang Pancanaka mengkang tutuking sarpa nganti sigar dual dadian patine minangkal bu banjir getih jiwa mancing
Aduh Bathara Gung kang amurwa bumi bukti keparenga paring pangarsana marang kawula kang tan bisa ana bocah bajang ingkang umambang sajak wis wanuh dening aku kowe kuwi sapa Bratasena ulun iki kang kita upadi bebisik ulun Bathara Ruci ya sang Marbudingrat ngaturaken pangapunten awit saking utunging raos cubluking pangertos duh pukulun. Ya Garwa sulung tampa. Bratasena mangertiya. Aja ta kita gampang memangan yen durung weruh apa ta kang kita pangan. Aja ta kita gampang mengenggo yen durung wanuh apa ta kang kita enggo. Lan aja gampang lelungan yen durung wanuh dunung ngendi kang kita jujuk. Kula namung mituhu dawuhipun guru. Ya awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu kelawan jeneng ulun kang kita upadi banyu suci Pawitrasari ku amung pralampita kang ateges ati kang suci lan rasa ingkang wening. Sapa wong ingkang kepengin sampurna uripe pancena kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentrehe manjinga guwa garba ulun. Lajeng caranipun kados pundi? Paduka namung alit kula rawa birawa kados mekaten. Aja ta mung kita. Jagat iki yen tak kersakake bakal lumebu ing nganggo ulun. Wis, Nger, mlebu metu talingan kering ulun sendika dawuh pukulun. Manjing anggane sang Ruci Bathara Risang Bratasena gelising kondoring kesing carita wis winejang kawruh sangkan paraning dumadi Purwa Madya Wasana mungkasi samendang tan ana karempit mangkana lingira sang Ruci Bathara Bratasena sira wis bisa ambuka waranane ati manjing jroning kalbu minangka lelantaran marak ing ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Iku pratandha lamun sira wis bisa nyingkirake hawa nafsu lumantar laku sembah raga sembah cipta sembah rasa kang sarta sembah jiwa. Bingah manah kula menawi mekaten menapa dipun keparengaken kula dhateng mriki selaminipun duh pukulun. Aja kita durung titi wancine sebabipun menapa duh pukulun sumurupa sepisan isih ana kewajiban kang kudu ndok lakoni kaping pindho ibarat wong mangan sira lagi dapur icip-icip. Besok yen wis titi wancine sira bakal antuk katentreman. Wis Nger, Bratasena enggal metuwa saka guwa garba ulun. Enggal Balyana Madyapada ulun bakal sajiwa marang kita madeka pendhita aning pertapan Arga Klasa gethok tular kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip marang para bebrayan agung madeka pendhita peparab begawan Bima Suci swargakna wong tuamu Pandhu lan Madrim kang dina iki nandhang pasiksan mapan ana kawah Candra Dimuka